Wah, tukangnya ngukal aja ya semua angkat. Eh? Mana? Iya. What? Dodon ngene apa? Ha, ya wis. Jebol lor iki lor acarane. Sik diperbaharui. Nah. Tetap karo full tembelan penting meluncur dan menggede arah. Tep. Mantep lor. Mantep lor iki. Layangane batikane batikan jebolan. Yo. Kakean bolongan bolot-bolot. Yo, ditokne. Siap. Wingko nyantol anu nih didelok dhisik posisine. Nah, dandani sik. Bentek ngedulnya penak. No, oke. Ayo. Ayo terus no. Tukang ngedulnya itu dine. Mangat. Yo terus. Yo. Dodon ngene apa? Kok wae iki? Dodon. Nyantel lo piye to kok? Oh, ora kedo. Ora lo. Pitane pedot. Cai. Cai pitane pedot. Ini jam malam bola di parang ini, Bu. Ngono ndase jambul iki. Kok ban rae. Wis, aman terkendali. Embul. Wis. Wah, tukangnya ngukal aja ya semua angkat. Eh? Mana? Iya. What? Ayo, Le. Wah, berhasil.